yen mesem aduh Dik. Tenang nih. Kayak apa? Kayak entut. Kaya bisa ngerontokke jantungku. Ganteng Mas, sampean pancen ganteng, tambah ganteng. Mas Tejo marah Sugeng Enjing. Kang sing alit Mas, namine kempul ngalor ngidul sampean jalan dengkul. Ayo Kembang melati aduh Dik dironce-ronce. ayo yo. Alah mbok setengah mati. Aku naksir kowe. Pasar turi Mas ning Surabaya. Iya iya. Aku ngerti Dek Nanda seneng goda. Diiris-iris aduh Dik gulane Jawa. Ayo yo. Kowe manis. Makasih. Dasare prasaja. Memang lidah Mas tidak bertulang, pandai bersilang iku watake Asik. Masih bersama Dwi Jolaras Indonesia. Mas Tejo lo kapan pedang kuning sampun apa liyane? Manis Dik. Kowe pancen manis, hati-hati. Tambah manis. Yen ora seneng lamis, mbok tembok kotak. Aduh yen mesem manise ngungkuli madu. Alah kaya bisa Dik ngerontokke jantungku. ganteng Mas, sampean pancen ganteng. Weh, tambah ganteng yen ora seneng. Gang sing alit Mas, namine Kimpul. ayo ngalor ngidul sampean gawane. Jendol. Kembang melati aduh Dik dironce-ronce. Ayo yo. Alah setengah mati. Aku naksir kowe. Pasar turi Mas ning Surabaya. Aku ngerti sampean senenge. Diiris-iris alah aduh Dik gulane Jawa. Kowe manis dasare prasaja. Tenane. Tidak bertulang, pandai bersilang, kowe watake wong lanang. Matur sembah nuwun Pak Kanggo.